Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Rizky Rina Aulia, NIM kalih 30 sekawan kalih 3 saking kelas kalih 2023 C. Ting video mriki kula badhe praktekaken MC Tedak Siten. Lajeng wonten sesaji pala pendem, pala gumantung, pala kesempar. Gumantung kesempar tegesipun bapak ibu ing pundhike papan adik Elvanda keparinga kegampangan anggenipun pados sandang pangan lan papan. Tuwuh saka pendem ategesipun tuwuh saking jero bumi. Tuwuh saking gumantung tegesipun saking langit. Tuwuh kesempar tegesipun tuwuh saking dhuwur bumi. Rezeki ingkang sinumber marang tigang perkara mugia saged tinampahi dating adik Elvanda kanthi lila legawa. Derajat pangkat sampun tinakdir marang Gusti awujud rezeki, jodoh lan pati. Manungsa boten wonten ingkang ngaweruhi. Prikalenggahan punika ugi wonten jajan pasar. Pasar punika panggenan tiyang ingkang butuhaken punapa kemawon. Butuh apa wae sampun wonten. Peken utawi pasar kelak dewasa adik Elvanda demena tetulung marang sapadha-padha. Demena sedekah. Demena weweh marang tiyang ingkang nandhang kaluwet. Wong kang nandhang sora adik Elvanda lan tinulung marang sapadha-padha. Rame ing gawe, sepi ing pamrih. Sak sampunipun jajan pasar ugi wonten sanggan pisang raja. Pisang ateges pikukuhing gesang. Inggih punika agama adik Elvanda. Dadiya menungsa ingkang ora alali maring agamane, ora alali marang Gustine, ora alali marang paribadatane. Kaja punika dadosa pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang becik, ngerti marang kawulane ingkang alit. Dadosa adik Elvanda pinjang menawi sampun omah-omah sageta tanggung jawab marang garwane, marang putra-putrine hangayomi, hangademi, hangalayani. Dadosa rasya ingkang wicaksana. Pigi wonten klapa utawa krambil ingkang boten dipun pacahi tasih bunder. Minangka bumi ingkang bunder ateges bulatake tekad manungsa iku ora piye-piye, kudu kukuh jiwa ragane. Mugia adik Elvanda dadosa lare ingkang tanggon trengginas anggenipun bebayan wonten alam donya punika. Inggih wonten tumpeng jangkep maneka werna, wonten ingkung manengkung ngersane Gusti nyuwun pitulungan, manengkung dating ngarsane Gusti ingkang paring pepadang. Ing saklajengipun udik-udik adik Elvanda lumantar bapak ibunipun nyuwaraken arta dhateng mriki ora buak dhuwit, ananging benjang kelak dewasa adik Elvanda gelem paring piweweh, gelem gampang sedekah. Amugia berkah barokah tumatotora loka. Kacampur puntir laos mrica empon-empon. Hamugia adik Elvanda menawi sakit boten usah betot ten rumah sakit. Dayane empon-empon wae wis iso marikke penyakit. Ora angel tambane sumber saka bumi pertiwi wae. Dayane kunir laos lan empon-empon mujudake urip ingkang ora ana alangan satunggal punapa. Teken tebu wulung. Tebu ingkang warni cepeng lajeng dipun kenteti ingkang ayam wonten inggil napa dhuwuripun tegesipun panganan pegangan menungsa urip. Iga lan dunya kedah gadah pegangan urip. Aja miyar-miyur. Aja nganti gampang kena pangudha ingkang kedah tatak tanggon lan tanggung jawab marang kaluwarganipun. Mekaten jandrahipun paugeran sedaya uga rampe miwah awujud donga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sumangga kita dherekaken adicara Tedak Sinten. Nuwun.